Tapi di sini kita akan undi 3 unit sepeda motornya ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim, semoga Anda yang dapat ya. Ya masuk aku sing to. Aku. Opo iki satenane takdirku sing jawabke. Liramu bedo ati bedo lambe. Nungguin ya. Wes kadang mati rasaku kang mas rungokno tangisku pati kelunga saka uripku. Paribasan rangge lintang ning angkoso kowe teko gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hatimu. Din Anesia Jamak saya Jos. Sama, Jos, sama. Mantul berkali, MM Yose. Ada bos propinografi. Miko kerja, Miko. Kerja. Aku gak kena ngopo-ngopo. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa ngrasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ya ora apa-apa. Cinta anten ngono mas. Sesekling jero dada pancen ngarakake arep kepiye meneh kowe wong randuwe. Aja silak batinmu marang kahananmu kang mas pupus sen rasa.
3 unit motor sekaligus. Betul ini sekali. Buat budak-budak yang masih setia menemani di sini. Siap-siap untuk kuponnya ya. Okay. Silakan untuk bisa di